malih sareng seniman lan seniwati manunggaling budaya seni warisan sing para wali warisan sing nenek moyang saumur beli bakal ilang sing wajib dipusti sing wajib hati-hati senisan diwara dwi warna pimpinane mimik Haji Wasrini pengurus Ayunda Mas Haja Wiwitrini Widiawati alamatnya Desa Santing Kecamatan Losarang Kabupaten Indramayu Sedaya sami nyakseni sedaya sami ngormati pilih kirang tata tirti yunaku pangapunten Ayunda Mas Haja Wiwit dewe kanggo nok indriya gede aja lali sesepuh kanggo bos kocolan wong gadingane gede sing duwe babu cantik mimi kajicarini sing duwe nok insen kanggo nok ika sing duwe sinar tani mamae aris kae gedik sing duwe santi aja lali agung seli sing ditembangi berjago emane wong seduluran ora bakal lali bae selawase asal masih pada waras uripe kapan bae pasti ketemu maning papai amel mamai amel minangkane bos buah kanggo wong gadingan bos kocolan bos Dharma ayu ekdik ayae akila bundae akila bapane gilange kedik pameinjah no jangan dilali-lali ora bakal bisa lali mamai indah minangkane wong dongkal dewek mamai indah kanggo mama tuan rumah mimi tuan rumah kedik Abah Jenny papai amel minangkane sing ditembang kanggo tete anise kedik
Mas Daya teh kedik minangkane sing mirengaken ayae Gibran kanggo mamae Fahri ayae Gibran bos kocolan wong gadingan sing duwe babu cantik aat taruwe kedik aat taru minangkane sing ditembangi aat taru minangkane saking muara bos muda aat taru ngaturan matur kesuwun bos muda aat taru ayae Gibran mamae Fahri ngaturaken matur kesuwun kanggo Mas Daya tete Anis kedik ngaturaken matur kesuwun kanggo Abah Zenie kedik papae Amengel ayae Amel minangkane sing ditembangi bos kocolan wong gadingan bos Dharma ayu kedik minangkane ayae Akila bundae Akila dilali-lali ora bisa lali mamae Aris kasing duwe santing kanggo nok ikae kedik sing duwe sinar tani kebo pendek sabawana sapamaning sing diganduli piring abang sing panjunan laya-laya sing kanamene kula niburi sampean ibu hajat bapak hajat lali guna lali gawe aja lali bae selawase mama tuan rumah sing ditembang mimi tuan rumah sing hormati mas penganten yayu penganten papa Amel mama Amel aja lali abah Jenny papa Gibran mama Fahri Mas Daya teh kedik sing mirengaken tete Anis sing nyaksen aat taru bos muda dewe mama Irma matur kesuwun aduh mama Irma aat taru matur kesuwun Mas penganten kanggo yayu penganten kedik minangkane sing ditembangi dodol beton dodole wong sing kraton esuk katon sore katon mong demen durung lakon bayangane parep ning pangkon aduh bos kocolan mimik kaji carini sing duwe nok cinse kanggo mama indah dik minangkane sing duwe babu cantik wong gadingan bos Dharma ayu dik kanggo Mas Daya tete Anis dik Ayunda Mas Jawiwi minangkane bundae Eca dewe aja lali
Mama tuan rumah, mimi tuan rumah, ayah Gibran, mamai Fahri Kedik, aat baru bos muda, kanggo mamai Irma, minangkane saking wara, abah Zeniekdi, mama papai Haikal Kedik aja lo digaweng lamun wong iyang bino mesubang. Bang irang ning rerangken ugane sampean sing hari nyawa mandana pas sing lakoni mamae indah yen awan dadi bayang yen bengi dadi impi mama tuan rumah ibu tuan rumah aja lali mas pengantin yayu pengantin sing ditembang mas pengantin sing hormati aduh ibu hajat bapak hajat sing bayari jare cuma baturan nang apa mesra pisan dasar wong lanang tumis akale blak-belit gawe nyemek alasan apa maling ketangkep basah bohong go pura-pura biasa selingkuh cinta
ngrembangkan pikiran kaya bingung sugeng rawuh mamaku rasmin mamaku likum lor dewek pinangkane celok majikan mamaku rasmin sugeng basuki mama guru mama bos Korea mama guru mama matur kesuwun pinangkane bos Korea dewe mama tuang rumah mama eleha dewe pinangkane tuan rumah kanggo papai rima papai rima papai rima tuan rumah dewe mamaku rasmi jalani bae selawase tunggak jati ning pesarian nyandang asik model apa denger bangsa tuan rumah mama eranya sing ditembak mama erayen matur kesuwun aja lali selawase balen merangken mama erayen sing hari nyawa mama erayen soten sing ana ing Singapura wong siyang dewek matur kesuwun bos muda akal ajalo digawe ayai Gibran mamane parisik ditembaki kanggo abad jeneng kanggo Mas Dayat yang